Popo ngenyori sak Popo wonten sabeting sanggar pamujan warna ngenyori sak Popo wonten sabeting sanggar pamujan sigra jemangkang wonten tengahing papan pagelaran pun lipu saka kang sinebuting Sangga Bawana sak bocah arep gedene petaringane Jawata kang linuwih minangka sifat kandeling risang Bapa kenya dadi pangayomane para kadang putra kang sabyahana tepi wajib wah roko Kenyor sang Popo anggelah wonten tengahing papan pagelaran arasuk busanan ning kabrahmanan kang sinebuting Kiai Gabuh datang kendhat risang Popo gedruk Bantala kaping 3 prasasat yuniti pangestu dhateng Ibu Bumi Popo Angkasa Udya tansah handhang sedaya karyaning para kadang putra saengga kalis ing sampika wah raka ingkang pariksa tinulukan yu petiting sang Hyang Hananta Buku Tuwibay Bantala jeblegur saraning ing kadya jebol korining sewa matangkep sinapetake gunung jugruk sekora Tuwibay Bantala singkara merapat kodangane para kadang putra sigra jerbabah tepani Bantala wah roko marang kadang putra mugya tansah junjung marang taman Risang Popo Suradira Jaya ingkang Raja Brata lebur masing Darmastuti sapa kanthi tindak becik wahyune bakal diremu sapa kanthi tindak candala wahyune bakal kebo beda kang tinarima Triwarangga putra Banyu putra Bayangkara kang tinarima wahyune Kautapan wahyune Kawijaya Jaya Jaya ing bawana kalisik sampika wah raka
Kalapa pokoknya perintah tanpa kelarang kalekat siang puniku sampun katarakan jadi risap pokoknya menguji tengah sesaji aku sudah dia jadi risap pokok tak sangka sepakat ini Gusti kang akarya jagat serta datang sebuah warga masyarakat desa Subrabut dan Saudita Pariti rasa-rasa kawujukan sarta panjang Wisnu aku semua orang putri yang satu kehormatan atas titipan cilipun kita saking marga Kumprobo Putra Kaya karena tadi ngaturakan pasugatan mereka cakai pun petali dari kudo kepang kita berdikutan ayah jadi perangkat putro atas putih ini pun atur panggaran pun peninggalkan menikah kawan namun ngaturakan wilujak pinara wilujak apun sani atos babaring panggaran pun peninggalkan pasono Jaya Jaya Kawono